Gimana kabarnya? Weh, bulan, kan? Berontak lagi nonton kami ini, ya Allah. Linknya satu lagi aja, Mas. Piye kabare wong Supiturang sehat? Luar biasa. Terima kasih atas kehadirannya. Lan, dikoreng ya, Mas. Belum. Iki tak kira kati tawuran ga ya arek. Sami ni wae. Lha ya iku. Kayak iki masing-masing blok ana penggemare dhewe-dhewe yo. Iya to Mas piye. Sik. Aku disilat. Oh iya iya Maton. Penggemare Maton di. Akalan. Penggemare bulan yo gak boleh kalah. Iya. Ini bola-bolane bulan. Bola ini bulan nih Maton. Mungkin loh. Kau yang kurang banter be. Kurang banter coba. Iya. Hei, bola ini Maton di. Rongatus uang nih an. Ngawurai. Iki awan uang sepuluh ribu lah. Coba bulan. Bola ini bulan di. Ono iku lho ya. Senengane wong-wong ku pilih sing nom-nom, sing tuwek gak direken lho. 10.000 wong sing ngomong bulan. Bulan ngono. Iki penontone paling akeh ndi? Jember. Lek Malang lho. Ora Malang ndi? Malang ndi? Semarang. Semarang lho. Luar biasa. Semarang Probolinggo terakhir Gunung Arjuna. Oh, tepuk tangan buat semuanya di sini. Buat Semarang. Weh, dulur-dulur sing HP miring lah, dron-lan. Dulur-dulur kita yang HP miring. Halo. Apa kabar semuanya? Dulur-dulur kabeh sing HP miring. Seneng lho. Arek-arek cilik-cilik iku lho. Arek ibu. Cek mak yo. Ancen bola-bolane bulan tak tes sing mburi sik. Oke. Pemberat bola yo. Dendo tengok. Ise perawan. Oke, sing ning arep ojo gelem kalah wis sing mburi. Ayo. Satria Boys, kita joget bareng bersama Satria Boys, yuk musik.
Thank you.